Iki lho, Bro, monster wis teko nyang. Endi iki? Larangan. Ilah, dalah. Lho, ndase malah sak telapaan iki lho. Luar biasa. Ndase sak telapaan lho. Gedine. Gulune sak lengen. Jan. Nulut meneh lho. Iki basur apa wedhus. Iki yo 600.000 payu. Aduh. Bidadari nih. Lho apake karo cidukku dadi ciling cidukku. Super. Pokoknya lah. Ciri gajah pokoknya. Cukup sekian. Menikmati makan dulu, Bro. Oke.